masuk. Selamat malam adik wedok Mbak Niken Salindri. Nggih, sugeng dalu Mas Bayu Ijo. Kok iso Bayu Ijo? Tema malam hari ini sindennya salnya pakai ijo, Mas. Nggih. Iya. Rayo sehat to, Nduk? Alhamdulillah pangestune, Mas. Alhamdulillah. Karo aku padha wae suntik vitamin teges meneh saiki alhamdulillah. Alhamdulillah wau. Teng Bayangkara, Mas. Sempet Oh teng nggih, Bayangkara. aku malah wingi bengi. Iya. Oh nggih. Nggih, tapi alhamdulillah wis pulih kekuatane, siap Nggih. menghibur masyarakat Kaltim dan jajaran Kapolda Kalimantan Timur. Nggih, alhamdulillah. Sapa dulu Cahayu. Nggih, ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam, sugeng dalu kagem warga Kalimantan, Balikpapan dan sekitarnya. Yeah. Karena yang lihat hari ini tuh nggak dari Balikpapan aja, Mas. Nggih, dari Samarinda juga ada. Nggih. Dari Buntang juga ada. Nggih, banyak matur sembah sekali. nuwun sanget sampun mirsani mriki sudah mau memeriahkan acara malam hari ini khususnya kagem Bapak Kapolda, Nggih. Bapak Inspektur Jenderal Polisi Endar Endar Priantoro. Priantoro. Nggih. Nggih. Ini sudah mewujudkan bahwa Polri dicintai masyarakat, Nduk Niken. Injih, leres, Mas. Nggih. Kuwi Mas Gareng kembarane Mbak Ciblek kuwi Mas Gareng. Kembaran apa wong ora ono reblas. Apa? Oh Piye iya. to? Kuwi ngapa omong ora? Lah mikku mati kok. Nah, nggih. Kaya ngene iki sing diarani kembar sial ya iki. Kembar Ya. siam to. Ya jangan gitu Siam yen dong. padha kacewe dudeke ndek wur ngono lho. Kembare perkarane kembar padha wedoke. Nggih. Yo. Iki lho. Apa Mas? Nganu jilih. Mik iki. Nyo. Mikmu kok mati. Nyo. Piye to? Ah, iki mik sak tuane iki. Lah kok malah nyekel kembarane Mbak Ciblek. Ngambil Pak Bowo, ngambil Pak Bowo. Lah kok malah Mas Gareng. Oh, Jenengan kok malah nyekel kembarane Mbak Ciblek. ketipu kok. Iya. Ketipu iki. Angger niki kan Niken Salindri. Nggih. Angger nyong Niken Seblindi. Wah, iya. Iki Blindi. Ya kembaran. kembar. Nggih. Semuanya tuh masih bersaudara walaupun Iya. lain bapak lain ibu. Nggih. Tapi kita menungso ning donya iki kabeh saudara. Leres. Iki lho, kok ngene iki lho. Piye? Nang apa? Nyanyi urung wis gletak sik. Lah wong jenenge. Ya aja ngono, namanya juga manusia kan nggak Lah, tak. kowe meriang apa, Ken? Iki lho, ambak-ambak sakmene demit radulet setan radoyan iki. Sapa? Ciblek iki. Kowe kita ewangi kok. Lah ya direwangi ya ora demit sendulit apa setan Tegese ora doyan. penyakit lunga. Iya, enggak. Alhamdulillah ora pas lagi sakit Oh. kayak gue. Ya mulane jaga kesehatan. Makanan selalu dijaga. Kayak aku nang omah aku makanan dijaga. Loh. Selalu nang meja makan gue ana sing jaga. Berarti ngene arep mangan dijogo ngene. Iya. Enek satpam, Ana terus satpam enek polisi. komplit. Berarti komplit. makanan dijaga. Padahal Mangannya iki dilarang dijaga. makan. Iki mengenai kostum pas lho iki. Kok ngono Kok Mas? iso? Ijo ki Polri dan masyarakat iso judu. Min. Biru Polri dan masyarakat bisa biru, bisa rukun. Betul. Coklat Polri dan masyarakat cocok dan melekat. Amin. Ayo mesti no Mas. Jelas. Ireng. Ireng. Jadi orang iri dengki ora Ora pareng. kepareng. Kayak Iya. abu ya kayak. Dalange. Krem. Coklat ku abu-abu. Krem. Ya duwene ya gur kuwi bareng. Alah. Berarti ora tau salin ya Ora kan. tau salin ya. Wong sing nyek. Wah, Oh. sing anu meriksani pirang-pirang tekan Nggih. pol ngana Mbak Niken.
Nggih, heeh, Nggih, kan? Niken iki Nggih. sing etuk berkah engko bar mirsani wayang entuk hadiah. Wah, iki Enten door prese nggih. Betul. Mantap. pokoknya bengi iki akeh wong kecepit lawang. Jadi Kok kecepit kecepit lawangnya lawang. Door press, door kuwi lawang, press iki kecepit. Dadi itu door press itu kecepit lawang. Iya. Lah, Ya ni- ngono ya itu. Niku door prese napa mawon anu Mbak Limbuk? Banyak banget Mbak Banyak Ciblek, tapi hadiah utamanya paket umroh Mbak Ciblek. Wah, niki untuk umum nggih. Nggih. Untuk umum. Untuk keseluruhan ya Keseluruhan. anggota ya umum ya Iya. paguyuban nggih. Iya. Nah, Mbak Niken Nggih, untuk Mas. salam pembuka niki kagem beliau Bapak Indar ngersake pepeling. Nggih. Ngersake pepeling nggih. Mantap. Engko langsung buka celuk wae. Siap. Mbak Niken ben dikancani Mbak Dini, Mbak Ayu karo Mbak Suci. Ayo, monggo kene jumeneng. Ah, ngene. Buka celuk, monggo saka nduk Niken. Monggo pepeling. Monggo yo. Ayo kene Ayo, ayo. ayo Desa Wisma rene. Lho kok Desa Wisma? Lho kayak kelak ibu PKK to. Niki anu Ibu Wulan nggih rawuh. Oh nggih. Bulan saka Nggih. RRI. Saking RRI. Dalu menika ugi Sing- dipun giaraken RRI Mas secara langsung Gareng. dan nanti rekaman melalui Pro apa? Pro RRI Pro 1 Samarinda 97,6 FM. Nggih. Tuwin Balikpapan 97,0 FM. Ya, betul. Dan channel YouTube RRI Samarinda. Nggih. Nggih. Monggo, yo diaturke sik pepeling buka celuk. Niken Salindri, monggo, yo. Yen rancine tansah dilengke besok munggah Alhamdulillah matur nuwun. Monggo Mbak Suci, Ayu, Mbak Dini Lenggah, Mbak Niken Genggeripun. Mas Gareng, Ajen. Polri mempunyai komitmen. Napa Mas? Apa nggih? Yang pertama menjadikan Polri sebagai institusi yang prediktif, Nggih. responsibilitas dan Betul. transparansi berkeadilan. Nggih, leres. Terus menjamin keamanan untuk mendukung program pembangunan nasional. Betul. Terus menjaga soliditas internal. Nggih. Lajeng meningkatkan sinergitas dan soliditas Polri dengan TNI serta bekerja sama dengan aparat penegak hukum dan kementerian atau lembaga untuk mendukung dan mengawal program pemerintah. Betul, Mas. Terus mendukung terciptanya inovasi dan kreativitas yang mendorong kemajuan ekonomi Indonesia. Ya, Menampilkan kepemimpinan yang melayani dan suri toladan. betul. Oh, mula sing jeneng budaya itu alat pemersatu bangsa. Betul, dan saya salutnya lagi sekarang Polri itu juga ikut memikirkan pengadaan pangan bagi bangsa Indonesia. Leres. Gitu. Nih. Nyatane ya ana penanaman jagung lan liya-liyane. Betul. Niku sing wajib diacungi jempol. Polri bukan momok masyarakat, tapi Polri adalah pelindung pelayan masyarakat. Masyarakat. Mula ayo Oke. padha bareng-bareng awake dhewe dadi polisi tumrap pribadine dhewe-dhewe. Aja njagake aparat sepiro to akeh Betul. aparat. Nggih mboten Mas Gareng. betul. Nggih, Jadi, wong perbandingannya terlalu jauh kalau masyarakat tidak bisa jadi polisi diri sendiri, ya berat tugas Polri. Leres nggih. Nduk Niken. Halo Mas. Nah, anu lo tak matur, beliau Pak Kapolda itu juga napa menika remen melantunkan suara utawi remen nembang utawa nyanyi Nduk Oh, Cahayu. iya. Tapi Nggih, ini mengko- beliau baru menerima izin pamit dari Bapak Oh, izin. para Sultan. Oh Terima kasih. Sultan. nggih, terima kasih. Terima kasih Para Kanjeng pemunden Sultan. kula nggih. Lah niki Mas hebate ngeten iki. Walaupun niki ora wayangku ora mbungu suku Jawa mawon, Mas Nggih. Gareng. Seneng, kula seneng niki namanya budaya itu, nama budaya Indonesia ya tetap milik orang Indonesia dari manapun asalnya. Leres nggih. Mila niki yo Mas Gareng, aku tak merdikake adikku wedok Mbak Niken Ayo, ayo. Ya. Arep
menghaturkan lagu apa kanggo pembuka Cahyu? Monggo niki musiknya ya enten, Nduk. Musiknya nggih enten. Ya musiknya anu rat di tengah-tengah. Tengah-tengah. Tengah-tengah iki langgam-langgam sih. Iya dong. Langgam asam lambung. Ojo ngono. Jeneng langgam asam lambung. Aja semoni aku ya kenal. Oh, padha apa? Padha. Adik kakak ya harus Ayo no. Loro kok. kudu padha. Oh, alah. Lorone semoyo. Nggih. Apa? Ya diaturke langgam sik. Aku tak nyuwun anu sik, Nyidam Sari sik. Nyidam Sari dibawani sing bawa Mas Gareng. Aku. Ayo no. Lah iki Iya. kok lagu apa? Udah. Yang Iya. sabar, yang tenang. Ora apa-apa lho mamerna karo masyarakat kene. Iya, udah Lamona lama. Kang Gareng ke suarane api. Iya, suaranya bagus. Suaranya bagus. Suarane apik po asu kire. Aja ngono ta. Omongane ra enak. Mas Gareng jangan gandrung putri cacahe loro. Siji niken loro Mbak Ciblek. Wis, ayo. Ya, kamu pilihnya yang mana? Aku mau gandrung karo Gareng. Apa? Ma, aku kepengine digandrung karo Pak Wali Kota. Wah. Keduren ya. Oh, senengane wali kelas ora nyandak wali kota. Wali muridnya wegah. Ayo, monggo, ayo. Arep gandrung sapa sih Mas Gareng? Ayo sing genah enak disawang yo iki no. Ya. Lah panggernya ora enak disawang. Mengko yen isih kurang. Tapi mengko angger njaluk wedang kopi maring aku awas. Lah kowe dhewe ngombe kopi njaluk panitia lho. Ayo ya. Iki sing diarani yen kowe mangan urung wareg tanduk separo. Lah kok Loh, ngono? apa aku dilahirna nggo tanduk-tandukan? Lah witeno yen siji kakean no. Ayo. Ya, Duh wes. wong ayu. Monggo Mas Gareng. Ayo. Duh wong ayu. Mengko angger maring aku ya duh wong ayu. Ya. Ya. Ya yo. Aku aja pekewo karo Pak Kapolda anu kowe tak olehke saiki lho kowe. Lah ngopo kok sia-sia? Lah witeno pas ning kene bolone Pak Kapolda. Loh ya jelas ya. Kita kan Banyumas ya Pak Kapolda. Iya asik. Besok karo ke Prokerto bareng ya. Alah Pak kalau buat latihan ajar titis ini bagus loh Pak. Untuk ajarane Mbak ta. Maksudnya nyong anu apa sih? Ayo. Turu Ayo. Pepujaning ati. Jen. Mumpung ada omah kok. Neng kan nonton ke streaming. Oh, iki di streaming toh? Ayo no. Streaming saka Tribrata News Polda Kaltim. Nggih anu, sorry mah. Cari uang mah. Wah, nyeluke mamah. Oh, bojoku jenenge Tapi jenenge Salimah. Oh. Tapi kan wis kalau di streaming. Ya wis ora apa-apa. Ayo. Kaya ngene wong nandang asmara. Anu reno. Ganti aku ya Mas. Ya Sindi. kuse sabar dhisik. Harus ada instruksi dari dalangnya. Oh, dari mengko angger lampune wis dipateni panggungé dikukuti Tapi kowe. aku ya. Berarti aku jare kayak teradag apa? Ayo. Apa mong awakku dhewe. Kene maju kene. Aku kepengin pamer karo Pak Wagub ben kepengin. Ya ora lah Pak Wagub ya ini. Hop, ganti Duk, ngerayu Mbak Ciblek. Ayo. Kadewe sancang-ancang loh Mas. Wis ben, ayo. Ganti Mbak Ciblek. Ayo. Ngerayu ketipung. Ayo. Apa Mas? Ora apa-apa. Apa tuh mon ketipu nganggo bayak? Ora, ngerayu cewek sing ngirungi mancung. Ayo. Iya mancung melebu. Ayo. do dewa apes awakku. Wes. Jawa Togo kok apes awakku. Nah kok kirane ora gelem ora apa-apa ngene Mas Woro munggah.
Mas Adar aku ana serpe iki. Mas Woro iki selirane padha aku. Lho, ya Apa? ora apa-apa, sing penting kan Do dewa Jawa Togong inggih Kang Mas Kamandopok. Kamandoko kok Kamandopo Kamandopok, Mbok. Kamandoko Oh iya. Kamandoko, carane Kamandoko karo Cipta Rasa. karo lutung Ning kesarung. Kamandoko ya ora. Lutunge kesarung ya Rika. Oh, aku toh? Iya. Menoe ayo. Sono mring wa mlaku dhewe kana kemayune Lah ceritane angger wong ayu kan mlakune iki lho. Sik aja rebutan. Sik gandeng ceweke loro to iki. Lanange ya loro kudune. Sapa Sijine adik sampean. sapa ki Mas Bagong. Oh. di Bagong Ayo kene kene Gak kene. padi. Ayo Mas Bagong kene. Bagong. Ayo kene mentara turun. Sarwing sarwa ayo Yo. golek mic. Kayak. Wah, tujune kok iki ketekan bolo aku. Sedulurku nyusul. Oh, ki adikmu apa rek? Dikapak-kapake nadyan beda pilihan ning nyusul. Iya, wes sembah nuwun ya wilujeng rawuh para sepuh, para tokoh-tokoh masyarakat. amin. Wilujeng dalu sedaya Oh, warga Balikpapan. Nggih. Ora kayak ora kok bagonge wujule cononen. Lho, iki ngono anu. Iki ciri khas adiku Bagong Oh, iki. ciri ngono. khas. Mustikaning jagat. Oh, mustikaning jagat dadi Nggih. nang wudel ya. Lah, Nganti menjoto kayak gue. Iya. Lho lah iki wong ciri khas kok. Lah Wah, iya. niken sajae kesengsem karo adiku Bagong. Ah, kesengsem. Wali. Jangan awis karo Bagong. Kuwi tempelan apa asli? asli. Nduk. Asli. Oh, Lho, angger pernah- tempelan harus dijaluk Bagong sing udele bodong ya goriki. Monggo Lah, wong jane pernah- liyane Petruk sing bodong iki. Ngapunten wong pernah duet waktu Mbak Niken Lho, sing SM. tau duet SD. lho. Tahu duit tapi kan orang ngetokne udel. Ya pangkle. Iki mau goro-goro Wis to. golek wangsit. Nah, dikulinak iki jejer, kulinak. Kene. Kene, maju. Ayo, wes saiki Mas Bagong tak gathuki karo Mbak Jiblek. Mas Gareng karo Mbak Niken. Oke. Aku karo Bagong kurugan wetenge tok wis mlekenet. Oke. Gede Iya. banget. Iki iki petingan lho. Apa ta? Iki abang petingan lho. Pedingan piye? Ora Loh, apa. lah kowe ngerti wayang nganggo kalung klonthong sapi iki lagi iki. Yo, Iki lah. jane Bagong apa sapi? Bagong lah wingi golek suket, Kang. Lah, ya Makanya benar. terus nemu wangsit ndelalah mustikane nempel. Oh, mustikane ngemper. Nggih. Oh, Bagong iki turu emper to? Nggih. Ayo tutuke sik, Ayo Bange. tutuke, Gong. Ayo. Kenal Mas Bagong. Besok kapan Besok katakan? kapan? Yo. Mat Besok kapan kowe Oh, piket? Bagongnya Sok kapan? Mas Gareng sing tutuke. Yo. Oh. Besok kapan katekan? Nenoe. Iki nembang ora iso, isone mung ngeler udel tok lho. Iya. Lek lagune iso. Jejer lan wong ayu. Ene Mas Bagong. Aja sampe kalah. Upama sira nakoda tanpa prau sat-sat sarah ing Jaladri. Wis diatur iki, nggih. Ah, nggih. Mbak Niken men leren sik. Leren. Nggih, Mas. Mas Gareng Nun. niki